Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi jami'an ahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillah fala mudhillah lahu wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri adhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Saderengipun maosan dipun mulai, monggo maos hadiah Fatihah dhumateng Kanjeng Nabi, para sahabat, para tabiin, para alim, para ulama, para aulia, wabil khusus dhumateng ingkang kita kaji mualif kitab pada pagi hari ini, dhumateng tiang sepah kekalih kula panjenengan sedaya, baik-baik saya muslimin muslimat, mukminin mukminat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Pengawasan kitab Risalatul Mu'awanah yang dipun karang Al-Arif Billah Ta'ala Sayyid Syarif Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad Al-Hasani. Ini pembukaan ini lek diwaos setunggal-setunggal kathah. Makanya proyek prolog pembukaan kitab ini termasuk dawai Allah Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Paitane wong belajar niku niat. Tapi lek wis oleh ilmu, ketahuilah dan yakinilah bahwasanya ilmu yang kita miliki hanyalah sedikit. Makane di pesantren-pesantren niku nalikane ngawiti ngaji biasane donga subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci panjenengan ya Allah. La ilma lana, tidak ada pengetahuan bagi kami, illa ma'allamtana, kecuali yang telah engkau ajarkan kepada kami, innaka antal alimul hakim, sesungguhnya engkau adalah zat yang maha mengetahui, al-hakim, dan zat yang maha bijaksana. Kitab Risalatul Mu'awanah menika kitab yang merangkan tentang napa niku tasawuf. Mesami kali nasaihul ibad, jadi mempelajari tentang rasa, tentang apa yang terbersit di dalam hati. Mergi ilmu niku dipilah-pilah. Lek zaman Kanjeng Nabi kasar namung sumber ilmu itu adalah Nabi Muhammad. Tapi ketika kebelakang-kebelakang ilmu kula ra dipilah-pilah, umate saya radong. Makanya mungkin enten ilmu kalam niku berbicara tentang bagaimana cara akal kita memahami tentang Allah. Ada ilmu fikih, bagaimana tata cara kita beribadah kepada Allah. Ada ilmu tasawuf, bagaimana kita memahami tentang rasa yang kita rasakan ketika beribadah kepada Allah. Maka di dalam kitab ini memang derajat kemuliaan yang pertama itu hanya dimiliki oleh Nabi Muhammad. Makanya dulu saya mendapat dongengan dari kiai, lek nasihati anak itu we ora usah kemlinthi. Wong apik-apik itu wis dipek
karo wong zaman-zaman biyen. Nomor siji Kanjeng Nabi, nomor loro para sahabat. Nomor kali mungkin derajat sing kedua, derajate wong mukarrabin. Derajat yang ketiga, derajate para siddiqin, para wong-wong sing membenarkan Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam belajar niku, di dalam kitab niki disebutakan tentang fasal dawuhipun Syekh Alwi Al-Maliki, wa alaika ya akhi islahun niyah. Wa ikhlasuha wa tafkituha wa tafakkur fiha qabla dukhuli fil amal fa innaha asasul amali wal wal a'malu tabi'atun laha hasanan au qabhan wa sihatan wa fasadan. Waqad qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin likulli imrin manawa. Geterusi hadis tasi enten. Jadi fasal pertama menerangkan tentang wa'alaika, wa'alaika lanetepono sapa sira ya akhi hidulurku, bi islahin niat, terus dengan memperbaiki niat. Karena dengan niat itu akan menentukan apa buah yang akan kita capai. Maka ada filosof yang mengatakan, bagaimana engkau menanam buah markisa sedangkan engkau berharap berbuah mangga. Sing jenengan tandur misalkan markisa, markisa itu kecut napa legi? Kecut. Kok pengen panen legi-legi itu berarti antarane di awal dan di akhirnya enek ketidaksinkronan, ketidaksamaan. Wong pengine panen pelem kok nandure markisa. Niku ibarat niat, Saudara. Lah kula bayang sami nandur teng atine dhewe-dhewe. Dah di dalam hati itu nyuwun sewu nantinya yo niki memang ada masalah. Tapi dari bibit yang baik itu diharapkan nanti berbuah baik pula di akhirnya. Maka di dalam kita memproses tanaman, kita ibaratkan. Maka yang paling terpenting di dalam tanaman itu adalah medianya. Napa to sahadate awake dhewe karo sahadate Kanjeng Nabi ora padha? Mergo mediane mboten sami. Lha nek ada kiai sing liyane dijasai syahadat ping 100, istighfar ping 100, sholawat ping 100, tahlil la ilaha illallah ping 100. Lha ngoten enten salah setunggal putrane kiai ini kalih kiai dawuhi, "Ya syahadatmu ping 7, istighfarmu ping 7, sholawatmu ping 7, tahlil la ilaha illallah ping 7." Koncone terus mikir lah enak men weh mikir ping 7. Mergo napa? La ilaha illallah apik bibite sae, ditanam di dalam tempat yang sae. Kira-kira mesti tukule napa mboten? Tukul. Maka di dalam kita bicara napa niku tanaman yang paling urgensi perlu kita rawat niku adalah akarnya. Kadang nyuwun sewu ibu-ibu pas usum kembang niku godongnya diserbeti karo susu, macam susu. Ya apa bu, nyerbeti godong kembang. Padahal yang paling perlu dirawat adalah akarnya. Karena sekali akarnya bermasalah, niku kondur ya melu bermasalah. Lah bicara akar, maka hatilah itulah adalah sumbernya. Nah, ini kalau bayangin kami sangat perlu sekali untuk dandani hati. Salah satunya adalah bihusnin niat, biislahin niat, bagusin niat terus. Makanya kita dibimbing karo Allah bendino kon niat lillahi ta'ala, walaupun sementara niki nembe teng lesan. Usoli fardul subhi rakaataini mustaqbila kiblati ada makmuman lillahi ta'ala. Bendino belajar lillahi ta'ala terus, walaupun kadang urung lillah.
Makanya teng mriki dipundhawaken is ya alaika ya akhi bi islahin niyah. Eh dulurku netepono mbagusi niat. Sadurunge melakukan sesuatu amal yang kita kerjakan. Mergo niki teng ilmu-ilmu apa hadis niku hadis niki mesti disikne. Hadis sange sahabat Ibnu Umar lek mboten salah, innamal a'malu binniyat. Angin pestine utawi sahe pira-pira amal iku binniyati sebab niat. Wa innama likulli imri'in lan sesungguhnya likulli imri'in kedue saben-saben wong iku manawa sesuai apa yang ia niatkan. Maling ngaji niku nyuwun sewu nata akale pikirane ben niate iso bener. Lek ilmu akale ora diisi kalih ilmu, maka niku mungkin kemungkinan niate panggah kleru. Lek niate kleru, tanaman itu sejak awal sudah bermasalah. Lek bermasalah, golek ra uwah ora berkembang, ojo nyalah nih wite, tapi nyalah nih lek nandur piye. Mane nyuwun sewu, kula niku seneng kalih ilmune wong-wong kuna niku nyuwun sewu. Lek weweh niku masih ta lillahi taala iku mesti ben niat nulung wong. Mbok-mbok nalikane mbuh kapan tekane mun jenenge amal ku panggah balik ning awake dhewe. Sering kula nyontokne ketika kula pengen sami ndonga. Dewa bar anu jagongan dangu kalih tiyang niku malah kula anjurkan ndonga sak okeh-okehe bahkan sing mungkin ndak dikabulne jaluan. Ya Allah, 2004 presiden, ya Allah aku dadi presiden, ya Allah. Ora usah wali kota, cilian sing gedhi pisan ya to. Mergo sing dipingini napa to sakjane, sing dipingini benjing niku tiyang sedaya ditangkleti kalih Gusti Allah. Tangklete ngeten. Apa enek penjalukmu, dongamu sing urung tak kabul nih. Enten Gusti. Apa? Kula pengen dadi presiden mboten njenengan turuti. Umpama tak ijoli swarga gelem ora. Purun Gusti, lah niku sing kula arep-arep nggih niku namung. Lah sakniki kasarane mung nyuwun sewu ndonga ora dikabulne. Mangkel. Jane jereke ndonga tak sembadani. Kok ora dijawab ngapun akhire mogok moh ndonga. Lah ndonga niku sakjane kan indikator tanda bahwasanya kula panjenengan sami mengakui keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Wani hadis innamal a'malu binniyat, angin pestine sahe pira-pira amal iku binniyati sebab niat. Ini tidak hanya sekedar sahnya. Kalau kita bicara sholat, kita bicara puasa, memang itu sah atau tidaknya. Tapi bicara ini baik atau buruknya, angin pestine utawi api e piro-piro amal iku biniyati sebab api ini niat. Mereka hadis ini sangat erat kaitannya kalih kolerasinya ketika pada waktu itu orang yang hijrah dari Mekah dan Madinah itu sebabnya beda-beda. Enek sing memang ikut Allah sesuai petunjuk Allah dan Rasulnya. Siapa yang pertama itu? Yang pertama ikut Rasulullah yaitu sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Kan ada gelombang-gelombang itu. Sing bersama kali Rasulullah itu sahabat Abu Bakar. Itu pasti mergo Allah, mergo Rasulnya. Berarti mempunyai derajat yang tertinggi. Terus ada gelombang berikutnya. Lah sing keri-keri niku rada ngreget nih. Mergo oleh kabar teko Madinah bahwasanya wong muhajirin sing ra duwe bojo diwehi bojo karo sahabat Ansor. Sing ra duwe tanah, ra duwe pekarangan, ra duwe bondo diwehi bondo pekarangan karo sahabat Ansor. Makanya terusane hadis niku kan famangkanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi famangkanat hijratuhu ila dunya yusibaha awim ra'atan yang kihuha fahijratuhu ila mahajara ilaih. Lek hijrah krono Allah, krono Rasulnya, maka dia juga mendapatkan Allah dan Rasulnya. Tapi lek hijrah krono dunyo sing pengen diraih, lek hijrah pengen wong wedok sing pengen dirabi, maka oleh yuk mikur dunyo karo wong
beda. Jadi makanya niat itu penting. Lening bahasane hikam mungkin niku didawani kalau Syekh Ibnu Athaillah man asraqat bidayatuhu asraqat nihayatuhu. Sapa wonge sing padang di awalnya maka juga padang di akhire. Lha iku maknai padang iku piye? Nasi padang, Pak. Dudu. Padang itu sejak awal niatnya sudah bagus. Mane ndandani niat niku menjadi penting. Dandani niat menjadi penting mergo niki mengke pengaruh terhadap apa yang akan tumbuh dan apa yang akan berbunga dan apa yang akan berbunga di kemudian berbuah di kemudian hari. Nah, di antara niat-niat yang berikut dicontoh nih. Fa'alaika alla takula qawlan wala ta'mal amalan wala ta'zim ala amrin Bapak ya mulai blereng bae illa wa takuna bainaka bidzalika at-taqarruba ila Allahi wa ibtigha'a sawaba alladzi min babil minnati wal fadli. Niki ngeten. Dadi netepana sapa sira awakmu orang ngucap karo ucapan wala ta'mal amalan dan tidak akan beramal dengan satu amal dan tidak menuju kepada sesuatu kecuali engkau berniat untuk taqarrub ilallah. Jadi apa wae sing kita lakukan, apa saja mulai dari yang diucapkan tadi. Maka ucapan itu menjadi penting. Ucapan itu menjadi sangat urgent. Itu mergo itu bagian daripada doa. Bahkan kalau geger-gegeran ya kadang ya manut kiai-kiai sing sepuh niku tapi ya dianggap wong kaya ketok kemlintine. Di antaranya apa? Dapat cerita dari kiai sing sering kula critakaken. Enten kiai ra duwe dhuwit, ra duwe apa, barone terus dihajekne wong ngejak garwane. Boso garwane king kontur haji niku matur bah sampean pokoke haji umroh aku melu. Ya Dik, pokoke aku budal ning Mekah Madinah. Mbuh iku haji mbuh umroh kowe mesti tak jak. Bojone jenengan nggih ngoten. Tatak ngoten napa mboten? Tatak napa mimpes? Pak, aku mbok tukokne mobil sing ngono kuwi, Pak. Ya Dik, tak tukokne tapi ora saiki. Kon wong karek muni kok abote kaya apa to ngono. Lah tapi muni niku nyuwun sewu muni niku karo senden ning Gusti Allah. Mane sering kula aturaken lek enek wong sugih wong Jawa lek ngarani kan lho kuwi sendene kayu jati. Lah kene sendene pring. Lah nyapa to? Ndang dimaknai bahwa senden ning kayu jati itu adalah makna kiasan daripada wis sendene ning zat sang yang jati. Sinten niku Allah Subhanahu wa taala. Kulo panjenengan sami ngucap, "Yo, apa wae sing mbok jaluk bakal tak turuti." Tapi niku senden ning Gusti Allah. Ning atine ae aja engko muni insyaallah bojone malah merengut neh. Mane ada beberapa napa nyuwun sewu penyelesaian kasus urusan ekonomi kadang kiai niku mikolek nasati sing rukun karo bojone. Bahkan enten kisah nyata tirose. Dadi napa niku pas susah utange akeh, gaweane ruwet kabeh. Bar diomong karo kiai ngono kuwi numpak bis terus cekel-cekelan tangan kali bojone ngoten. Akhirnya nerasui niku nyuwun sewu oleh bel. Gaweane mudun,
nominal proyeke sakmene. Terus omong karo bojone iki lagi cekel-cekelan tangane. Oleh proyek lagi umpama liyane bareng mesine ya. Artinya napa? Artinya itu upaya daripada kula panjenengan sami napa niku menyatukan sebuah energi. Makanya kula sing joko-joko tak amungi. Urung sukses-suksesnya pun rabi yo aku ngono. Engko lek rabi insyaallah niku engko mesti tata-tata dhewe. Lah niki nggih ngoten. Ketika misalkan di antara penyelesaian itu kan satu di antara kula panjenengan sami paitan rukun. Lha omong sing apik janjeni wong wedok bukan niat ngelulu wong wedok, tapi itu bagian daripada cara kita untuk memuliakan perempuan. Kalau mungkin ini kalau ditikani wong lagi barabi, mereka saat dulu ngerabi mbien napa jenenge ada deal-deal tertentu, pokoknya sing lanang kudu melu sing wedok. Boso kejadian bareng ngono tekok teng kula cara mbien ngoten dasak niki kondisine ngeten umpama bojo kula gawa pripun ngene lho. Kuwi musyawarah nang wong loro. Dadi urung wong ora bakal rugi wong sing gelem musyawarah. Tapi ngene, umpama bojomu manut awakmu kuwi ana dalile. Awakmu manut bojomu ya enek dalile. Lha iki jane apal Quran, sing lanang niku apal Quran ya mondok. Terus tekoke sing paling gak tak senengi tekoke lah dalile wong lanang melu wong wedok kok enten dalile niku dalile napa? Wah iki berarti ngertine dalile wong wedok bektine wong lanang kuwi. Roh dalil kuwi tok. Sing wong lanang nuruti wong wedok gak roh dalile. Padahal jelas iku biasa ning manten-manten kiai-kiai kadang yo nyampeane ma akraman nisa illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Tidak ada orang yang memuliakan wanita kecuali orang yang mulia. Dan tidak ada orang yang menghinakan perempuan kecuali orang yang hina. Berarti wong lanang kok manut wong wedok, berarti kan wis dek iki tuku montor duite memang duitku, tapi keputusan rupane mereke iku awak. Wong lanang ini berarti nggugoni dawuh Kanjeng Nabi mulya ne wong wedok. Oleh guyonan iku ngurusane ning rezekine. Rizki balik neng ngoten siji neng niat barono neng meluru neng ucapan. Ucapannya piye? Ini ku menentukan nanti awalnya. Awalnya di ucapan itu. Mereka dari ucapan itu bisa terukur sejauh mana keyakinan kula panjenengan sami dumateng Allah. Jadi ini dawuhne niat sae amal mergo karo niat. Seseorang itu berhasil atau tidak tergantung neng niate. Maka di dalam pengertian di dalam bahasa Arab itu wong belajar iku kudu duwe al-himmah al-aliyah. Lan niku kanca kula pernah diskusi rada engkel-engkelan tekoni. Orang itu harus cita-citanya tinggi, Pak. Maksudnya pripun? Maksudnya ya kita mempunyai target setinggi-tingginya. Misalkan dadi presiden. Cara enek mbleset-mbleset dadi wakil presiden. Wah, nek manani kok ngono aku. Lha manani himmatul aliyah itu apa to, Pak? Nggih cita-cita yang tinggi. Lha kula niku maknani himmatul aliyah niku mboten cita-cita yang tinggi. Tapi cita-cita yang luhur. Mane terus kula dongeng ini kejadian nyata teng pondok niku enten biyen sing teng masjid niku. Niku jaman cilikane seumuran sekolah SMP niku gaene turu masjid. Pas musim hujan ngoten niku masjid niku trocoh padha. Cara asale ning kene mulai tes-tes. Ayo pindah, Gus. Zaman Yai Bayaki. Seumuran kali Yai Bayaki. Pindah rono, Gus, pindah. Udan iso terus kono melu trocoh pisan. Sampai pindah ping 3 ping 4. Jaman biyen usum tau jare wis gendenge model ngoten niku terus padang omah lek usum udan isine baskom timba. Wah akhire muni teng tung teng tung tung dung dung.
Dadi mbiyen memang ra duwe alat musik, tapi lek pas musim udan mesti klothekan dhewe. Lha niku wayah SMP pas musim udan ngono trocah-trocah niku muni ngene cah cilik niku. Kok misalkan aku duwe dhuwit akeh niku tak dandani piye ben ampreh ora trocah kabeh. Pun. Bar SMP tamat, sekolah SMA pun mboten tahu sapa masjid. Kuliah mergo ning luar kota yo ora sapa masjid pondok niku, pondok Demangan. Boso tamat kuliah selesai, mergo niku kabare tukang carane juru tulise Mbah Yai Isudin. Mbah Yai Isudin lek oleh surat teko napa niku pondok Yai Mutok zaman semana niku kon macakne niku terus kon bales niku. Juru tulis. Ya mergo kadang-kadang terus zaman semana ngetut nepe 3 niku zaman Pak Hasan Soleh kira-kira bupati. Bupati nama wali kota riyen. Gak tasik bupati itu. Hasan Soleh itu bupati dari kota pertama kali. Sinten? Mas Edi. Itu saya bupati. Tasik bupati itu nggih. Nah, niku runtang-runtung P3 karo Mbah Yai Isudin, Pak Hasan Soleh niku terus dhek ngintil ngoten. Mergo niki anake pegawai sing jaman semono kudu cat kuning kabeh itu. Akhirnya diparan-parani. Ijazahmu gorene we pengen nyambut gawe model apa? Tak lebok nih. Akhirnya itu dadi pegawai negeri. Akhirnya wis rapi tiga neh, akhirnya terus melu kuning-kuning niku. Lah nyuwun sewu, dandani masjid niku pada waktu piyambake sampun pensiun. Cara dangu wis ora tau nginguk masjid ya to. Masa pensiun iki golek anu mergo biasane mungkin ning Pemkot utawa Pemda itu duwe jabatan pada waktu terakhir dinas ning kecamatan dadi opo ngoten mboten ngertos kula. Akhirnya terus takmir dibentuk, piyambake dadi bendahara. Pada waktu itu proyeknya nggih nembeli sing trocoh-trocoh niku. Sehingga muni ning lara-lara pondok lek enek sing trocoh ndang laporo. Nah ini kula pengen ngaturaken bahwasanya satu cita-cita yang luhur kemudian dibarengi karo ucapan yang tulus, bukan senden karo awake tapi senden kali Allah Subhanahu wa taala. Ternyata celetukane bocah cilik nalikane ketrocoane kuwi ngene iki aku ndudut okeh okay, tak tempel kabeh ben ora troco. Akhirnya dibuktikan karo Allah nalikane wis pensiun ra duwe gawean terus gelem dadi takmir masjid kebetulan pas bendahara apa bagian bendahara obyak-obyak lek enek kurangi dhuwit dhewe dhewe sing nambahi utawa golek ning kanca-kancane sing ndi ngono. Niki pun mati wong kula critani. Nah, ini artinya apa? Ucapan ketika di waktu kecil. Ini saya anggap ini adalah himmah al-aliyah. Cita-cita yang luhur. Mosok nempel masjid ngene cita-cita yang tinggi. Dene ketika cita-citanya luhur, uga rampene disiapne karo Allah. Uga rampene disiapne. Maka kula bayang sami jangan pernah meremehkan perbuatan baik sekecil apapun. Karena kadangkala kebaikan yang kecil itulah yang menyebabkan kula bayang sami oleh ridhoni Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan pernah mengucapkan kecuali ucapan yang baik. Kadangkala ucapan baik itulah yang menghantarkan kula bayang sami memenuhi tugas dan fungsinya. Sering kula terangkan, menungso iki kan duwe tugas tupoks gitu, tugas pokok dan fungsi. Tugas pokoknya napa? Ngibadah teng Allah Subhanahu wa taala. Itu dibuktikan kula panjenengan sami salat, kula panjenengan sami poso, kula panjenengan sami zakat, kula panjenengan sami haji sing duwe-duwe, umroh sing duwe-duwe. Itu kan bukti kula panjenengan sami gelem ngabukti ning Allah. Lah fungsine napa? Fungsine manungsa itu adalah bagaimana kula panjenengan sami bisa bermanfaat untuk manusia yang lain.
dulu ketika ada film dari apa jenenge barat ada pejuang Kulo Supen zaman semono sing kula ibaratne ngeten. Kalau kamu hanya berdiam diri di pulau kecil ini, ya sudah. Kalau kamu tidak mau pada memerangi tentara apa kerajaan yang zalim pada waktu itu, tidak melu jadi pemberontak pada waktu itu, ya wis ning kene wae ning pulau kecil cara mriki mungkin ning Karimun Jawa. Wis ning kene wis gak usah nyapa-nyapa wis dadi wong apik ngono. Tak jamin kamu akan dikenal di, ketika kamu mati nanti akan dikenang oleh istrimu, akan dikenang oleh anakmu, akan dikenang oleh cucumu. Bar kuwi buyutmu wis raruh jenengmu sapa kuwi raruh. Selesai. Tapi kalau kamu keluar dari pulau ini dan kamu jadi pejuang, maka namamu tidak hanya dikenang oleh istrimu, tidak hanya dikenang oleh anak-anakmu, tidak hanya dikenang oleh cucumu, tapi namamu akan dikenang oleh orang sepanjang zaman. Ya kula bayang sami nyuwun sewu kan ngetos Mbah Hasyim to nggih. Ngetos nggih. Dik napa lek ngetos? Mbah Hasyim As'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Bisri Sansuri, Mbah Khalil Bangkalan. Jasadnya sudah dikubur di dalam tanah, tapi jasanya tidak pernah terlewatkan. Itu berarti, Pak, berarti awak dhewe kaya ben kaya ngene. Mboten usah kula panjenengan sami melu ngoten mawon. Ayo kita fungsikan diri kita masing-masing, namanya fungsi niku. Maka ada tujuan hidup itu adalah untuk beribadah, fungsinya hidup itu adalah untuk bermanfaat bagi orang lain. Maka guyonane ning media sosial niku ujare mbiyen pengen manfaat. Mboso dimanfaatne karo wong nesu. Napa? Aku ngene iki berarti dimanfaatne. Ujare mbiyen pengen manfaat. Wong ora genah ngono itu. Mbiyen jare pengen manfaat. Mboso dimanfaatne wong nesu. Mane kula duwe kuwat niku ngeten. Ketika engkau dipaido karo uang, dilokne karo uang, ya sadarilah bahwasanya orang menilai seperti itu memang kenyataannya cak jane ya ngono. Kalau uangnya cerewet, ngomong barbar terus jenengan krungu. Kok nesu? Berarti jenengan mboten mengenali diri jenengan dhewe. Lek diomong elek uang, maka yakini bahwasanya memang ya seperti itu. Wis dilokne karo wong kae lho pawelit. Ini jawabannya kudu nih piye? Ya memang wong kaya ra tau tak wehi. Sing tak wehi sing randuwe-randuwe kae. Lek wonge ngarani pelit ya wajar, mergo ra tau tak wehi. Sing tenang ngono maksud kula. Lek enek orang yang memujimu, ya tenang mawon. Karena memang seharusnya seperti itu. Terus kula ibaratne ketika ada seekor ikan berenang, pernahkah kamu merasa takjub? Iwak pinter ngelangi ini piye ya. Cara nek wong berilmu mengamalkan ilmune, ya memang kudune ngono kan. Enek wong duwe dhuwit sedekah karo dhuwite, ya memang kudu ngono. Mane ingat ketika iki wong NU ini kalau nyebut jeneng ya zaman di luar itu, maka biasanya kalau lek cerita wali ceritane mboten nyebut jenenge. Apa nek lek waline sik urip. Niku etikane kan ngoten. Lah niku nyuwun sewu ketika Gus Dur ditanya ning Kick Andy niku ning media sosial kathah. Berarti ini jasa pengorbanan Anda Gus, bukan biasa saja. Itu kan saja kan ya memang tugasnya ngono karo Allah dititah ngono. Dititah memang tugasnya Gus Dur pada waktu tadi presiden itu bagaimana orang-orang yang berkepentingan di Indonesia untuk menghancurkan memecah belah bangsa ini dicegati karo Gus Dur yang luar negeri sampai 2 tahun itu 20 bulan itu Gus Dur 80 kali ke luar negeri. Berarti rong minggu pisan niku nggih. Rong minggu pisan yang luar negeri. Itu nyegati nglobi-nglobi sing ning luar negeri ben aja campur tangan karo upaya untuk memecah belah Indonesia. Ngene iki berarti ini jasa Anda Gus. Ndak biasa saja kan.
Maka itu yang diyakini, ketika engkau dipuji baik oleh seseorang, maka jangan terus mungkung ngono ya aja. Memang kudune ya ngono kan ngono. Iwak kuwi nglangi, manuk kuwi miber ya to, jaran kuwi mlayu. Mun jaran mlayu iso gumun berarti kan ya utek kita yang salah kan. Enek wong berbuat apik menggunakan fungsinya kok terus dia gumun karo awake dhewe, berarti iki sing salah sing lara. Ya akali ya salah, rasane ya salah. Ini bab niat niki menjadi penting. Monggo kula panjenengan sami mugi-mugi dipun paringi kali Allah saged terus ndandani niate. Tajdidun niyah niku penting. Niate ditata. Mergo dari niat niku kula panjenengan sami arep hasil gede. Lah salah satu yang dicontohkan kali Sayyid Syarif Abdullah bin Alwi niku ndawaken iku niat yang terbaik itu adalah taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Lelek wis dekat dengan Allah iku cara semakin dekat itu memang satu mungkin perhatiannya semakin intens. Cara kasane mulai cara hati kucing sapa wonge sing kelingan aku nalikane seneng, moko aku bakal kelingan dhek nalikane dhek susah. Lelawe dhek seneng ora eling Gusti Allah. Makanya ternyata muni alhamdulillah niku mawon ketok ya abote ra karuan. Ana sering kula aturaken teng mriki nggih, dipeseni kalih kiai, "Le mangano sing enak, turu sing kepenak." Lho jaman sik nom-noman biyen nginep ning hotel duka bintang pira ngono kalih kiai sofa niku. Padha jokone, "Tapi rumah saku turu kok pawen, ini kasur ini regane pira ya aku ngono." Arep tuku bukan geng enak nih turu, tapi nalikane tangi turu kok iso muni alhamdulillah niku kan yo angel to. Tapi ambene nyuwun sewu galar kelase awake dhewe ngoten mawon ya to, terus tangi turu kok muni alhamdulillah iku kira-kira alhamdulillah tenanan apa alhamdulillah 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 manis. Oh banter men Pak. Yuduh lho kabeh awak kuwi. Nek tinggine bisa. Lah beda lain kalau memang kita wis siap wis riadoe wis sudah lama, latihane wis suwi. Iku jaman seorang kiai nggih ngoten ketika ditemui galare. Jadi kasur jaman biyen galar kan pring wonten iki sekali. Diresiki badhe di PP kasur ini dibuka tinggi itu ora trimo siji loro. Bayu tinggi ngene. Terus matur ning yaiye anu galare kula dalne sedaya kula bonge mon. Lah nyapa? Tinggine kawatah. Lho lek kabeh-kabeh moh dipangan tinggi lah setinggi mangan apa? Lah lek wis iso ngono gak apa-apa, kuwi sengsara ritik gak apa-apa. Tapi lek pengen ngetok ni alhamdulillah nyuwun sewu mendapatkan nikmat dari Allah kemudian mensyukurinya itu lebih baik daripada engkau terlihat sengsara tapi ngresula terus. Mane nyuwun sewu biyen yo iskal awale ketika misalkan iki kiai biasanya ngongkon poso mutih telung dino pitung dino engko ditutup karo melekan lha kok dengaren ngongkon mangano sing enak turu sing kepenak. Tibae mbelajari muni alhamdulillah niku angel ora karuan. Lagi mbuka irik ngene wis kudu nesu karo bojo. Pakane sambel terus mangan weteng loro piye. Yo gak nesu sajane gak muni, tapi ulate wis ra penak wis. Lah wi cara muni bismillah niku ikhlas napa mboten? Mboten. Muni alhamdulillah niku ikhlas napa mboten? Nggih mboten. Dilek ni arup bojone pak dirungok ni didelok anak iku lah muni alhamdulillah alhamdulillah. Yo sing ikhlas panganan kaya ngono mbok kene ikhlas muni alhamdulillah. Makane umpama nyuwun sewu kula panjenengan sami mangan sing enak oleh. Tapi ngene iki nyuwun sewu aku lo tak pikir-pikir nyuwun sewu kula yo enek kolesterol yo enek asam urate. Iki apa ora tau gelem mangan bareng apa piye aku.
Nabi Ibrahim niku dadekne kasih Gusti Allah gara-garane mikul lek dahar niku mesti ngejak kanca. Lah awake dhewe malah lek mangan nginggati kanca. Tamune wis mulih lagi. Wah, luwehnya apa? Urung madang ana. Lah tamune ora mujak mam. Lah apa nek lah misalkan ora enek apa-apa ora ngejak tamu ora masalah kan. Lho Nabi Ibrahim didadekne kekasih Gusti Allah, Khalilullah pangkate. Niku salah satunya adalah lek dahar golek kanca. Mane gara-gara asam urat kolesterol mergo ora golek kanca. Pokone genduren wis ora oleh barang ngono terus akhire terus dipangan dhewe akhire. Lha niku. Ngetokne alhamdulillah. Alhamdulillah teng lesan mawon angel apa meneh sampai tembus kon jero ati. Kulo niku ya sering lalini mule. Cara mbiyen yang ngulang bocah ciri-ciri alhamdulillah ba'da ma amatana wa ilahi nusur. Maha suci Allah, terpujilah Allah yang membangkitkan dari kematian menjadi hidup kembali. Turu kan dulure mati teng nggih. Dengan oleh nemu dawuh Mbah Mun wong terdiri dari napa niku raga nyawa, sukmo, terus purnaning, purwaning waseso. Purwaning waseso ini apa? Okay, ngilmu. Banyaknya pengetahuan. Banyaknya makrifat. Pengetahuan ini sajanya maknanya kan makrifat ini. Ilmu pengetahuan, ilmu makrifat. Tentang apa? Satu, lek makrifatullah berarti sangat mengenal Allah. Lah Allah niku pripun gadah asma sakmunembane dipelajari. Tapi kadang nyuwun sewu itu sajane tinggal napa niku madakne tinggal madak lek kula panjenengan sami niku wonge gampang neriman berarti Allah menghadapi kula panjenengan sami karo sifat asyakure. Lek kula panjenengan sami niku wonge angel, ya Allah damel asmane al-muntakimu. Allah tegas, gak pandang bulu, gak bilang salah ya salah, lek bener ya bener. Tapi lek asma asyakur, makanya wong NU niku termasuk napa niku damel asmane Allah sing asyakur. Jadi salat sak penake dhewe barang niku sakjane ya sak mene Gusti Allah tampa. Bahkan nalika kula critakne kula dapat krungu dongengane Cak Nun. Niku melalang buana golek wong sepuh-sepuh sak Jawa Timur pada waktu. Lan ning Blitar niku enten Kiai Langgar niku ya sakjane ya ampuh. Tapi mungkin di antara yo termasuk waliyun min auliyailah. Lek salat kok ora enak-enake. Zaman semanten musala niku kan enten cendhilane ngoten nggih. Kadang cendhilane nggih enten lawange kadang nggih bolong ngoten mawon. Allahu Akbar. Lha ngoten nyuwun sewu lek ora tau sinau hadis mending kan yo ora roh. Padahal ning hadis niku nyuwun sewu lek pas nalikane salat wong niku lek pengin idu diseleh ning sisih kiwa, aja ngidu arah tengen, aja idu arah ngarep, mudhun ngiwa diseleh sanding jempolan sikil kiwa. Bar kuwi terus diuruki karo pasire. Berarti nyuwun sewu salat nyambi nguruki idu kan ya oleh. Berarti sholat karo itu ya oleh. Lawe dhewe nyuwun sewu dibandingne karo negara-negara liyane, nyuwun sewu iso dibanding nalikane ning Mekah, ning Madinah. Secara tingkat ketenangan, kekhusyukan lumayan-lumayan lho wong dhewe niku. Wong mriko nyuwun sewu cakep kadang ya ora. Bingung muni coba serban. Kadang HP muni ya dipetek ngene. Lah dhewe. Mode pesawat. Wifi pateni, data pateni. Mergo wifi-ne yo ora enak, datane yo ora enak. Ngono dadi mode pesawat bareng lu nyapa ngono.
Artinya napa ya iku upaya kula bareng sami untuk tenang belajar ngadep mantep ning Allah Taala. Masih ta pikirane nyuwun sewu langgar-langgar masjid-masjid ning Indonesia nyuwun sewu mesti sanding dalan lah, sanding dalan iku mesti tahu bulat digoreng dadakan ngono kae. Kayak pas weteng lowe ngono terus imam iku ya suwene ram to ya. Kayak tahune salah adoh kengko. Lha iku lek berhadapan karo asmane Allah As-Syakur panggah ditampa. Tah ya wong Indonesia iki ya sing ngono kuwi ya to. Nek tahu pengen, bakso pengen, cilok pengen. Tapi alhamdulillah kasane mesti dipingini ya mayar-mayar lek wong Indonesia. Ini artinya napa lek kula ben sami menghadapi Allah, menghadapi sesama manusia itu dengan rasa terima kasih, Allah nggih damel As-Syakur. Lek wonge angel, Allah ngadepi ya angel. Mane sering kula critakne teng pundi-pundi niki, kula niku ya enten wong duwe utang kula niku ya. Enten sing 3 juta setengah, enten sing 5 juta. Kok gak nyaur-nyaur ya petuk niki meneng ae aku. Arep tak tagih ketok iki dibeleh ra metu getih. Tapi niku tak nggih cara kula salah siji cara kula pengen masuk mlebu surga besok umum sampai ora kesahur ya to. Padha mateke ya to. Terus enek pengadilan akhirat. Iki sing duwe hak-hak Adam padha ditekakne kabeh. Iki duwe utang piutang saiki ora kena disahur karo duit tapi disahur karo amal. Terus kula ditekoni. Iki sing duwe utang iki piye? Mbok tagih apa ora? Mboten Gusti, kersane mawon. Rencanaku jawab aku ngono. Terus Gusti Allah dawuh malaikat iki terno ning swarga. Lek model kaya ngene ketoke ngono. Lek misalkan nyuwun sewu, nggih Gusti, gak iso. Pokoke sing ndek utang-utangku tak goleki. Aku ora trimo dunia akhirat. Wae piye? Kula nggih sing ngono. Wong loro nang kene. Malaikat iki cah loro karo iki tenan neraka. Wong donya akhir tok pangah geger. Mergo apa? Ning swarga ora nek wong tukaran. Kula mbayangne swarga nek wong tukaran paling awake dhewe ya ora kerasa ning swarga. Bayangne yen misalkan duwe tangga, bendina tukaran ning ngoten. Ora penak men urip kowe. Makanya saya surga itu adalah Darussalam, rumah kedamaian. Jadi kalau bayang saya wis berupaya damai dengan siapapun, damai dengan dirinya sendiri, dengan damai dengan siapapun, maka konsepnya nanti kalau bayang saya bangun yang pertama, bagaimana ukhuwah perseduluran podon NU-ne. Ngu diunggah ini bagaimana perseduluran podo islami, bagaimana perseduluran podo Indonesia ini. Ngu yang terakhir bagaimana perseduluran podo menungsane. Gus Dur menghargai orang Konghucu bukan berarti dia setuju terhadap agama mereka, tapi dia memahami hak-hak manusianya. Paham artinya? Ning Quran dhewe kan famang sya'a fal yu'min wa mang sya'a fal yakfur. Wa mang sya'a sapa wong sing pengin iman ya imano. Sapa sing pengin kafir ya kafir. Lah hidayah kita meyakini hidayah itu dari Allah, kita tidak bisa memaksakan. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama ngono kae. Lek dalil ngeden-ngeden, tapi praktekke. Ketika hidayah itu milik Allah, enek sing ra padha iman terus ditawur. Mana ingat kula panjenengan sami dari cerita-cerita yang ada niku kula panjenengan sami kula pengen menyampaikan, ayo niate didandani sebaik mungkin, cita-citanya seluhur mungkin. Mane sering kula niku sampean niku kira-kira wis tahu to kurang dadekne Gusti Allah keronta-ronta niku pernah ngertos keronta-ronta. Kudu nangis kudu piye ngono. Contoh biasanya ngeten. Calon jenengan duwe anak, kemudian anak jenengan matur, "Pak, pun kula mboten sah disangoni, kula didongakne mawon." Mugi-mugi mungkin lek duit kula kathah, bapak ibu badhe kula hajek nih, lek mboten saged
antri sing ngono. Insyaallah mengko kula hajekne plus niku sing setahun langsung budhal. Cara anak jenengan muni ngono kira-kira jenengan brepes napa mboten? Gak usah nah. Ngono dhewe ae ibu wis gak popo ngene iki. Lho, terus kula bayang sami di hadapan Allah, cita-cita luhure apa kira-kira? Lah musuh. Nek iki pun ngamal ora terima. Pak Yanto sik pengin ngopeni bocah yatim sak ibuke gitu lho. Sing gak enake sak ibuke kuwi gitu lho. Bocah yatime apik gitu, ngopeni bocah yatim. Tapi lek bocah yatim sik cilik iku gak oleh dipisahne antara nek anak karo ibu. Iku tuh sak paket Pak Yanto. Niki guyon maksud kula ngeten. Enek arep-arep cita-cita sing maksud ora kelakon gak apa-apa. Tapi ini harus luhur dan mulia. Gusti Allah bocah iki cita-citane kok panggah apik terus maksud kelakuane sik elek. Jadi greget nih cah iki. Tapi cita-citane kok panggah apik. Lah itu kan dilihat Allah tidak melihat pakaianmu, tapi Allah melihat apa yang ada dalam dadamu. Jadi misalnya walibasuhum takwa, munilibasuhum takwa, dan bajunya adalah baju takwa, bajunya. Lek mana nih sing kleru tuh? Jadi kalau bayang samin duwe ageman, agemannya apa takwa? Lah takwa niku hahuna. Takwa itu di dalam dada dan tidak ada orang yang bisa menilai antara satu dengan yang lainnya. Ketika awe dewi raison nilai satu dengan yang lainnya, maka berarti tambah ilmu bukan untuk menghukumi apa yang terjadi pada diri orang lain, tapi tambah ilmu adalah bagaimana kita untuk terus survive untuk memperbaiki di diri. Maka di awal-awal niku sing padha mati-mati niku terus masuk ibu kula ketut niku ane awake dhewe dingengeh bukan berarti kuat, tapi awake dhewe dingengeh memang urung patut dibalek. Iki ngiwungi alam barzah iki awake dhewe mati niku ngiwungi kok sih. Wong iki cita-citane urung bar kabeh karepe sik pangah medhit terus kok bali rene iki mesti gentayangan iki. Cara ditahlili pisan gak cukup. Tahlili pindho sik ora cukup. 3 dina, 7 dina, 40 dina. Lah niku urutan sing niku kan urutane iki lek wong apa jenenge wong mukmin, wong Islam itu takone 3 dina wis bar. 3 dina, 7 dina pun bar. Lek wong munafik niku 40 dina urung bar. Niku sakjane kan awake dhewe ndorong donga niku ben upayane teko-tekone ben aja angel-angel gitu. Ana cara misalkan bintang distrik mergo disurung kalih to donga lha ya iku sakmene mbane kok njalukne ngapura kabeh. Terus Gusti Allah ora sedaya ya sakmene kabeh ndongakne. Mangane kula mikire besok wong Indonesia iki sing ngebuki swarga ketoke wong wakil orang Indonesia. Mereka apa? Biar mati ini rumah satu rapatnya api, tapi kok ya lepas warga lo baru kaya dungu nih sing urip. Mani Kanjeng Nabi walaupun hadis ini kita if kula setuju, mereka apa? Laulal hayat lahalakal mamat lamunoto urene sing urip, maka wong sing podo mati iku menjadi rusak. Kalau kita dianalogkan dengan hadis yang lain, maka laulal hayat lamunoto orenek wong sing gelem zikir ning Allah. Lahalakal mamat, maka orang-orang yang tidak pernah berzikir itu pasti kejatuhan azab. Mane NO istighosah, tahlilan, zikiran bareng kudu panggah dilestarekne. Mergo apa? Sing ra gelem zikir kan nunut ning awake dhewe saja. Nggih to? Dalil nggih genah to. Umpama genek Nabi Muhammad di dalamnya. Umpama genek di kaum itu yang beristighfar kepada Allah, maka azab Allah yang akan turun. Nek awake dhewe sik tahlilan, sik istighfaran, sik apa jenenge manakiban, sik khataman dan lain sebagainya, itu adalah bagian daripada zikrullah, zikir kepada Allah. Nyapa kok okeh men macem-macem awake dhewe kan walean to. Wong kan walean. Kon maca Quran terus. Kuwi ganti selawatan. Ya selawatan. Iku kan padha zikire.
pada zikrullah, pada mengingat Allah. Pun iku diantarane ngoten niku kula panjenengan sami kudu dandani mediane. Mediane napa? Ati. Bar ngono terus tanam bibitnya, bibit apa? Niat sing apik. Engko tumbuh akare, kita rawat akarnya, pasti akan tumbuh pepohonan dan pepohonan itu akan berbunga dan berbuah. Ora usah gatekne cabang-cabange, ora usah, rawatlah akarnya. Lah, akarnya itu adalah kasih sayang. Cara dia kan menyayangi semuanya. Iku mau konsep kemanusiaan iku mau. Gustur iso kaya ngono kuwi mergo sayange ning umat luar biasa. Nerok ne Kanjeng Nabi. Harisun alaikum bil mukminina raufur rahim. Satu-satunya Asmaul Husna yang disepadankan kali Allah. Oleh Allah Ar-Raufu Ar-Rahimu, oleh Kanjeng Nabi Raufun Rahimun. Gampang ngapura. Rahimun, gampang welas. Lek kula nyuwun sewu enek wong jaluk tak pilih nih sing cilik. Enek wong susah sambat tak rungokne wene curhat to ora njaluk dhuwit to. Ngono tak ngonokne lek kula. Wis wis lega to omong ngene tak rungokne wis rega to. Ya wis to aku gak nyapone gak iso bantu lho ya. Aku iso ku bantu donga to. Gusti niku mboten. Enek wong susah wong ngeteri dhuwit gendeng. Sing cerita sing kari niku hal keberapa niku. Ndelah kula lewat teng YouTube kula niku kula buka, lho iki kok cerita Gus Dur. Kula rungokne ternyata tahun 90 atau tahun 80 lah. Ya Gus Dur nduwe mobil lawas lho terus kon ngedolne, "Pak, anu mobil saya tolong dijualkan." Pasaran pinten paling nggih 3 juta setengah Gus, jaman semonten. Terus hari itu pula hari yang lain sing anu ngebel, "Gus, alhamdulillah sampun pajeng. Pinten, Pak? 3 juta setengah." Niku sing cerita sing ngedelne mobil niku. Terus sowan ning Gus Dur. Lah Gus Dur pas kebetulan ada tamu. Nah, tamu niku susah-susah sambat-sambat pokoknya sing angel-angel lah pokoknya. Terus sing ngadol mobil niku teko. Niku akhirnya, "Duh, alhamdulillah, nggih, niki Gus, anu mobil sampun pasang niki artone." "Oh nggih, matur sembahun. Niki Pak, anu kagem." Lelek cara kula paling tak buka ini tak ngene. Iki sitok apa loro ya? Loro kok kokean sitok ya. "Niki Pak, nggih tambah-tambah tumbas bensin ngono lho." Lagi mboten menyelesaikan urusannya umat. Ini kok iso terus enek sing mbuli, enek sing mencaci, enek sing anu, kok gak roh sirahnya kan. Kan iki padha kali Kanjeng Nabi, oleh entek oleh entek. Ingat hadis Kanjeng Nabi ketika Nabi antum-antum bar oleh kasarmu diaturi wong akeh ngoten niku akhirnya terus antum-antum diceluki kabeh, diwehi kabeh, terus salah sijine liwat ning daleme Siti Fatimah. Anu deplok gandum. Le. Lah abahmu kula antum-antum duwe malah deplok gandum ning kene rekoso men. Langsung leren se lanjut. "Matur Bah, kira sing jenengan antum-antum teng tiang-tiang niku. Kula pangkes ngono." "Iya." "Lah kula mboten dibagahi." "Wis entek." Bicara Siti Fatimah jenengan pasti nyeledir pong-pong mbok keki. Anake dhewe ngono mesti ngono. Lha niku Siti Fatimah ngene. "Nggih sampun, Pak." Ya rada melas ngene lho, Dul. Wong-wong lek njaluk aku kan gak wani. Lek awakmu kan anakku, sak wayah-wayah aku duwe we njaluk kan ya wani. Aku ngeweki awakmu ya patuh. Iki kan cara kasane ora bendina. Tapi ya nyumedalne ati kira-kira kene. Lagi nyuwun sewu tindak lampahi Gus Dur nggih ngoten niku. Lek kula panjenengan sami mbuh iki niru sapa aku bareng ya niru sapa aku ya enggak ngenah aku. Jare penggemar Gus Dur, penggemar Mbah Maimun tapi kok ora padha. Tapi ya lumayan lah sik dudutne siji ora mik ngrungokne niku. Kowe mau rene lek curhat to, aku tak ngrungokne,
aku ya ora iso nyelesekne urusanmu tapi yang ngrungokne gelem aku. Modal kuping tok lho. Nggih, mugi-mugi sedaya ditata kali Allah Subhanahu wa taala. Saya suwi saya dangu bener-bener ditakdir kali Allah min ibadihi sholihin sholihat Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rabbana ufir lana wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat alahya'i minhum wal amwat wali abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa asatidina wa asatidihim wa masayikhina wa masayihim jamul hakum alaina wa alaihim. Allahumma afirlahum arhamhum wa afihim wa afwanhum. Allahumma anzilir rahmata ilayhim. Allahumma anzilhum manazina aliyata mubarakah ya Allah. Allahumma thabit imanana wa nawwir kulubana wa barik lana fima a'taitana wa barik lana fima razaqtana wa barik lana fima allamtana wa salimna fi dunia wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'alna wa awlatana wa dhurriyatina wa ahlana wa as sahabana min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'al min ahli jahli wa li dhuhir. Allahumma ja'alna wa iyyahum min alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadika ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ya Allah, Allahumma aghnina bi halalika an haramika ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten kirang langkungnya pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.